pemirsa, ketemu maneh karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo iki mang mak bar mulai blonjo saka nggone Lek Lam, soale apa nek ngarani Mbak Dian karo Mbak Yati kemungkinan prei pemirsa. Iki mau gak dodol dadi make rono. Iki make persiapan blonjo kanggo Mbak Dwi. Rene. Rene. Sini. Wah. Ayo to, rene to. Ben padang. Loh, tambah peteng. Tambah peteng. Aku apa katam jus sama dadi apa diri banca. Wis katam kok ape. Ya. Katam jus apa terus dadi apa dibancai. Syukuran. Padha ae. Apa? Lho, wis ndang ngomong kok Ngomong apa iki? Nah iki lho pemirsa yo. Iki belanjane. Kesepirkan. Bismillah. Ning SD anak cah. Piye? Anak cah SD. Anak apa? Anak bocah. Dek aku mbok dikeki SD. Kan jare kan iki anak lah. Oke lan kono. Lah terus sampe Lek Lam. Kira ning omahe. Yo gak to ning anune. Pemirsa. Timang mak lali ra nggawa tas, dadine yo tas Lek Lam tak gondol. Tak pikir cukup ning kresek ambek ning jok, dadak joke ora kena dibuka. Oh. Ini persiapan. Kok dibalekno. Wis kaya ngene pemirsa yo iki. Tuh, mau kelapa. Ya seperti biasa pemirsa yo, ora nek ekomi aku yo mie bijak. Iki tempene. Wis dibikinkan nasi uduk engko karek di kei kuning-kuning apa polos tapi rupanya wis pulang. Tapi ki tergantung kok. Masak mendoan pepaya pemirsa yo. Kaya ngene. Digoreng. Lagi sing wis mateng. Ada yang lembut, ada yang low. Ini pepaya. Crispy. Iki sing kaya stik pemirsa ya. Tak bikin 2 macam. Pepaya.
anak wedok. Khatam. Anak wedok doa Al-Qur'an. Alhamdulillah. Alhamdulillah ning kene niki pemirsa nek Al-Qur'an ki. Acarane ngene iki syukuran. Terserah. Harus sih pemirsa. Gimana leren ora, Mak? Blas. Besok, Mak. Kaleren aku. Marai gas entek bakule rene. Kayune entek dadine prek-prek wes galeren. Demi anak wedok. Bisa cepret kiwa tengem jar mumpung apa ngunane lancar. Alah kok gak iso di. Engko malah macet neh. Wis dicepret siji. Engko nek mana tak uncal-uncalane cae. Ojo. Tak tuwe plokno. Tok sitone nyok tampanin. Tak nene. Tuh. Oh. Sanem Wis sing klegen bocah ngodron. gak ning pinggir kok. Ya pon hati-hati. Walah sumuke ngatek urung adus aku. Wis sadane ning pawon, apa-apa ning pawon. Ini ya gak nglereni. Mau sisane saiki pemirsa. Iki pemirsa ngunane anak wedok. Kopi lulus sama. Ngono ki ning daerah-daerah pemirsa ki nggo ngene iki ora pemirsa. Kayane acarane ngene iki ora. Beda desa, Zamanku beda. kan gak enek pemirsa zamanku kae Tengah oleh. koyo manuk ini. Zamanku kan gak enek ngono ki pemirsa. Maksudnya iki karek wonge sanggup orang. Nek zamane dhewe iki harus pemirsa. Nah aku kan aku sama wis bar Iqra wis bar Al-Qur'an lagi 6 likur medhot aku sekolah mulai pagi-pagi terus marai. Dadine yo mau ngopo nganti tok jus 6 likur tok. Akhirnya pergi mendak ke ngajine. Pinter. Sangar kok ya. Tapi nek mau dikon maca Al-Qur'an yo josisan. Ojo ngono le, cetak Tenan. kabur. Ora kabur ngundane tok. Ojo som. Kayaknya kau ngisor lho. Sing atos le. Sing pengkoh ben gak mentelet. Ketoke nek reno loro kuwi staplese. Kira-kira sithik kok rewel le gawe esuk. Gawe esuk. Kan jaman 6 tahun piro ya wi. Lagi tau dik nane kok. Oh saiki Tapi rata. 2000 piro. Saiki tapi rata jamane duwi kita sekolah wis apa acarane yo enek ae urunan nggo kelas 6. Iso apa ora leh lejane le? Malu iso. Awas lho Ndi. Minggu nek dipangan kecili. Lah mulane Dene wong ae. sajane karete gak enak. Nenek gak iso tak make kok. Kae koyo manuk iki. Tengah langsung tengah. Ki mau tengah, Mak, ki mau tengah. Iki tengah iki. Angger celek ngono ya kena angger kok sopan nih Dik kowe. Suwek babar pisan lho Ndi. Lah, wis rasane ha. Iki mau pinggir, wae iso. Aku mau tak kei sitok tok tengah Ndi. Lah aku nek pas tak eno nyoh ngono nek tumrep piye. Karena ki wa tengen. Ndra dindomno kono dhewe lho Ndi. Aku pengen tuh tuan rumahnya aku dek. Astagfirullahalazim. Paring ono sabar. Sing duwe acara adikku. Paring ono sabar ya Allah Gusti. Kan aku ceritanya wali nih. Kata acaranya tangkap sitok ketumplek kena raine. Yo rezekimu. Iki iso, kadang ra iso ngono. Lah mulane kudu alon-alon di Lah aku sabar. ya alon ndak pasang kasar. Kuwi nek wis mentelet angel.
Ora mbok delok neh kuwi mentelet iki sing ning jero urung coplok, dadine kudune mbok coplok. Utik-utik sesore utah utik-utik iki staples. Wis lumayan. Selesai. Tinggal nganter. Jangan lagi kamu aku sip iso pemirsa dadine ya meneh ning omah. Wis bengi ya meneh sik ning kono nonton bareng. Display. Wis selesai. Tongas. Bagianku iki. Alah ki mah bengkong kabeh di gak fokus. Mak sirahe ngelu di. Sirahku ngelu semut-semut. Ngelu kenapa kuwi? Irung butuh. Ganti duit. Iya. Ganti duit. Pokoknya saiki zaman tuwek, penting iki duit. Kabeh nek duit ki mlaku. Kayak beduk. Apa? Uang tidak dibawa mati, tapi kene mati butuh uang. Uang tidak dibawa. Lah, uang tidak dibawa mati. Lah piye neh? Ya bener gak dibawa mati lah kene uripe nek gak nggo dhuwit piye? Saiki kabeh Uang tidak dibawa mangan nggo dhuwit. Motor nggo dhuwit. Sekolah sering ngomong gratis ya. Gratis tuh padha lho. Coba ya enak dhuwit e ngono. Iya. Kan dinggo acara liya le. Iya, acara liya ya enak. Terok iki. Sing goblok ngono. Piye? Terus goblok. Sing duit. Pokoke saiki urip kuwi kudu duwe dhuwit. Nek ora duwe dhuwit berarti gak urip. Ya. Alhamdulillah 45 hitung nih. 45. Olah nyepretnya ini dulu. Kan mau tengah tok. Ngono kuwi sing marai tuplek ngono kuwi. Iki lho nek ngono pinggir kene kayak iki. Nah, lah ora kena kok mau. Kene lho di. Cok enak. Terah mau tak staples siji-siji. Oh, lah ora kena, Tek. Wis nek kresek. Senyumanmu buatku jatuh, maafkanlah ku tergila-gila. Ku rasa hampa, ku mati rasa. Jika benar kau rasakan. Lho pemirsa. Ngaji ya oke tok jus piro 6 likur ya pemirsa. Iku ku pekarane mogok medhot ya iku mau sekolah ki jam 5:30 jam 5 lagi mulai akhirnya walah mangan akhirnya terakhir males akhirnya ya pedot ngaji alasan cuma ora nek dikon maca Al-Qur'an aja jis A'udzubillahi minasyaitonirrajim lah nek nang marah maca ya ora kan wis kuwi wis tau kudune maca di kuwi lo nganggur kan wis tau maca mak loro surat apa surat Al-A'la ora. Gak. Ini Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Loh. Aja sombong le, gak apik le. Sombong sapa aku dutunune aku iso kok malah. Enggak perlu dipamerno, cukup diri kita sendiri. Alladzi lali aku. Lah ya mlane ora usah dipamerno. Sabbihisma rabbikal a'la. Alladzi khalaqa fasawwa. Walladzi qaddara fahada. Waladi ahrojal mar'a wajalahu gusaan ahwa wes kuwi uka falatan wes dadai ila masya Allah innahu ya'lamul jara wa ma yakhfa aku tek gak kerasa gede piye yusra fadakir inna fa'adid dzikra terus bacaane Alladzi khalaqa fasawwa. Nek mbok dongane ya aja ngono sik oleh. Ya mesti lali ya udah. Wes gak sido mirsa. Lah wong kowe ya ngomong ngene iki ngomong ae. Lah kowe ya tunggale blok kok. Lali aku ah. Wes Andi ki engko malah bucet kabeh. Cuma ki surate mau 8 ayat, cuma ki dawa-dawa. Jenenge Al-Bayyinah.
Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha Ojo kutubun tekek ngisor ah qayyimah. le. Wa ma tafarraqal ladina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atumul bayyinah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimus sholata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Innal ladina kafaru min ahli kitabi wal musyrikina munfaqina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sulu minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Wa ma tafarraqal ladina Ayo le utul kitaba dagage. illa min ba'di ma ja'atumul bayyinah. Wa Dadi ternarono. umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimus sholata wa yutuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Innal ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sarul bariyah. Innal ladina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Radhiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khosyiya rabbah. Nah, cocok. Sadaqallah. Nah, wi sing iku pemirsa surat pertama diturunkan Nabi Muhammad. Wes kuwi wes di. Urung tuh lah. Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Iya. Wes kuwi wes loro. Oh, iya. Tak pikir-pikir wes kok Oh ya wes. wes bar kabeh kuwi kono. Mosok. Iya sing gak kene mang lho. Iki loro. Lanjut. Iya ra bismi rabbikal ladzi khalaq. Oke ayat pertama. Surat pertama turun Nabi Muhammad. Al-Alaq 1 sampai 5. Iya ra bacalah. Karena Muhammad kayak gak iso maca pemirsa dadine iki diangkat dadi nabi yo ngono ki mau percaya. Mbek darane ra gawe-gawe ngono. Wong sing ra iso maca ki apa jenenge? Bodoh. Oh, kudu. Lah gak iso maca iki dikek Tuna bodoh. apa ya kaya jenenge ya? Nabi Muhammad ki tuna apa ngono? Wah aku gak roh kok. Gak iso maca, gak iso nulis kaya ngono. Makane diangkat dadi nabi mergo kuwi mau gak iso maca, gak iso nulis ya. Wis gak didarani. Kuwi gaweane dhewe ngono. Betul nabi ra iso maca, ra iso nulis. Coba kalau iso maca Al-Qur'an ngono. Nek ra salah ngono ceritane. Wis. Ada kresek pisan no. Sadaqallahul adzim. Kibek dakwah iki. Oh iya, dakwah. Astagfirullah. Tipis-tipis, aku ngerti tipis-tipis semua kan. MI MTS lah diwarani ngono kuwi. Yo mbek delok-delok video sih sedarai ngono kuwi. Di apa jenenge? Koyok umat to wis. Loh, iki kok coplok? Bener. Loh, coplok mlongo ndi mang sprete? Iki coplok berarti. Ndi? Surat TV. Alah sirahku ngono ndi. Mae ngelu le. Sirahe ngelu ra duwe dhuwit. Metu ae. Dibawa wis. Atas penuh lo ya. Aku dine. Kayak tunggale yo. Tunggale akeh no. Ndi le di? Lah iki akeh tunggale. Wis Kan tunggal kan siji, gak enek tunggale berarti gak enek sijine. Lah iki lho sijine nganti enek 40-an. Berarti akeh tunggale ya pra. wis 45 iki. Wes Selesai pemirsa. Aku dine ketumplek iki. Wah. Wis selesai. Wes selesai.
acarane mae kataman duwi pemirsa yo. Jadi iki mae sireng ngelu pemirsa. Cemut-cemut pilek neh pemirsa. Jadi ini gebres-gebres bening nek kene cemut-cemut. Mripate mae ngatek gayer iki lho, perkara cenut-cenut. Wis rapo alhamdulillah tinggal dibawa ke tempat ngajine Dwi. Soale iku pemirsa ya sedikit cerita. Kemarin kan karepe mak iki urung dhisik ngono nek bacaan ki. Dadakan Dwi purek. Muni, "Mak, aku tak ngaji ning omah ae kaya ngono." Dadine mak terus pikiran, lah wong ngaji kok ngaji ning omah ae iki piye sing pikirane make. Kan ora kaya nek ambek guru ya pemirsa. Nek karo make dhewe kan ora fasih cara monoe dawa ndeke apa piyene. Dadi make langsung blonjo ning gone lek mau langsung tak gawekno pemirsa. Wis sederhana cuma nasi kuning sama tempe kering, mie, telur ngono ae wis. Yes iki kok dilanjut pemirsa ya tekan kono. Malah ngelu ben anak lanang kok.